aku Mamah Yati. Nggih. Bengi iki aku gerong. Lho, kok tumben mikmu gedhi? Miku cilik rusak. Oh, rusak. Tidak epal. Oh, pantes kok saiki Epai. malih apa dibalsem. Bocah clintisan peh nggonku cilik lho tidak miki. Sakna Mama Sari. Pedhot 10 kok. Larang sak yuta setengah ya. Nano. Untung gak gampang keliru ya. Catatan sajroning Sugeng dalu Ibu. Auranya beda ruah-ruahmu yang bulu. Jauh lah. Mamah Yati. Dalam. Buke persis bojoku. Nika. Bojoku yo ape-ape. Oke, Mama Sari nonton iki ya. Persis. Anjir. Mboten derek to saniki. Mboten derek tirasi Ubah-ubah. mboten dijak. Oh, ubah-ubah. Oh, baiklah. Catatan sajroning Sinarengan kadang-kadang Nyu Sukawati campur sari makarya Raja Wali Audio Semundang. Oke, itu bergerakan langsung lumantar cerah foto si jantung kabar bening harga miring. Diparani kaya-kaya jarene wong wis teko kono
anane saja mung sujono warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe mana-mana duka-duka pamuse trimo urung samene aku karo masku ki tresnaku setengah mati teko kira regane undi-undi Mas Jenggot Ijan ngerti tak WA mau nano Aku ya, Di. ya iya bareng sampun papagian nyatane jur lulu batine ana di mana anak kambing sayang nganti wega pepisahan nyatane jur padha tresnane Sukowati Ayo angkat Pak No. Woi. diparani ngoyo-ngoyo jarene mong wis mangkat lunga anak kambing sayang dienteni ngoyo-ngoyo jarene kowe teko kono Bapak Dugel. wong yen ora kebeneran anane sajak katon cuwo wong yen pinuju telingsingan anane sajak mung sujono masuk Mas Bagus warna-warna panggawane nadyan durung ketemu dhewe mana-mana duka pamuse trimo urung samene wae bariki dimulai dik ya bariki dimulai burung Nunggu konfirmasi. oke ayo sing Pak nyetop Kok ditokke iki sik iki penyanyi-penyanyi mumpung akeh ya. kok iso aku urutane iki lho Pokoknya masih spesial buat semuanya. Mas Gina. ayo. kayak buke lagi atok bareng sampun bebagian nyatane kok duwung atine ganti wegah pepisahan anane mung sajak sujono Telingsingan kisah kata spesial buat Bapak Ibu tamu dan juga dulur-dulur kelaku streaming di
Allah sayangi Bilqis, ya Allah cintai Bilqis, ya Allah jagalah Bilqis, ya Allah cintai Bokel, Puput ya teraput. Allah paringi 50, Ya Allah paringi 100. Ya Allah paringi 200. Ya Allah paringi 1 yuta. Yusuf Mawati. Ora kerja ora jajan. Pamit yo karepmu, Ora pamit yo karepmu. kangen yo Karepmu ora kangen yo karepmu. beda yo karepmu, ora beda yo karepmu. Iki wis jam piro? Bali yo karepmu, ora bali yo karepmu. Rasa kangen bisa mari, ya mong sira kang bisa nembeni. Halo. Seto, jenenge backing vokal ki ya kudu kompak. Ora tau siji ning kantong, siji nyekeli iki, siji nyendek tiang. Bebas Ajari Mbak, ajari Mbak. jenenge Berbaris ya, siap, gerak. jenenge juga lansia. Siap, gerak. Ya Allah, ketok ya sing tulen karo sing lunak. Iki tulen lunak ya toh, kandhani kok. Siap, gerak. Siap yo karepmu ora siap yo karepmu. Nyat tuwek sitok iki genah ora jelas. Om Bejo. Om Bejo, tolong dipilih di antara 3 ini yang kira-kira masuk nominasi yang Sing mana? angel yo kowe ki, Dik. Ya Allah, Dik aku ra penakane Om Bejo. Rokok. Pas kepedean. Lah ya tak kira apa harus arep ngene. nano. Ora penak pijet to, Kak. Ngaturaken sugeng dalu ugi menika kagem Bu Bejo, Bulek Bejo. Aku lek nyeluk Bulek. Bulek juragane bakso. Aku nek ngundang Mbak Bejo. Sugeng rawuh matur sembah nuwun menika pun beto rombonganipun. Nah iki juragan kabeh Siap, gerak. Dasar. Siap yo karepmu ora siap yo karepmu. Wah, Bapak, potong nggih, Pak. Pak, Pak Min. Bapak potong nggih menika nggih. Apa sih dipotong ora enek kok dipotong. Tidak bisa. Tidak bisa mesti melinjuk dipotong. Ayo siap meneh ya, sing apik ya. Ora. Nano. Aja semalam bagus rasa keinginan kalayu. Layu yo karepmu, ora layu yo karepmu. Bisa sumati ono
Awak lukrah rapi turu. Wayanganmu ngerti. Arep nyanyi. Ora. Nyanyi apa ora? Ora. Arep nyanyi, nyontang nyanyi. Rino wengi tak ati-ati ati susah nunggu kowe bali Yo karepmu ora bali yo karepmu. rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani Rene. Kene backing vokal. Enggak, Ibe. Kayak gitu tadi lo udah dicontoni. Ini. Backing Gak vokal. sida. Gak sing ngene-ngene, Put. Gak sida. Wes ngono ngalah. wong tuwek kalah Kowe ngalah. Eh, Yo wes ayo. Wong lanang iki kudu ngalah orang wedok. kita ini bertiga kok lanangan lemah toh? Ora. Yo wes ayo bareng-bareng yo. Ora. Jarene nek Kengkel bareng. banget ket mau ya. Jarene nek bareng penak. Ora. Ayo bareng yo. Kene lo ngarep kene yo. Jari bapak ora penak. Ayo bareng yo Hengki bareng yo. Ki. males gua Yo bareng yo. Iki piye sidane? Tutup aku apa sampean? Kariska iki jantai backing vokalnya. Ayo Dek. Siji, loro, telu. nado Semangat.